becik pasti ketitik, pasti ketitik. Mane wong seduluran ora tega selawase ramyang cahene lintang kaya ketutup lan sing padang ati bimbang pikiran dadi kumelayang dadi mane wong seduluran tega ning warase ora tega ning larane ora tega bae maning batine ora tega kaya denok cirine digawa mati ngadate digawa minggat Kayu Kubang Sari gula dalam emam ya nok ya emang Kubang Sari durung pengen mangan be wong ora emam kuno kone wetenge lara toli bareng gak kenang apa sih kadelange sedina loro kia no kayu ku sejen kelawan seperanti neng dina lampit gunung miglar nelang sabai badan sawiji sing sering-sering seno kusok tak delengakan ning bibinya nyempung lamun baik lagi mikiri apa no ora be mung bening pikirane Kubang Sari bawa rasa bakasan deleng Ibu Sarawinda nang apa ya selalu pengen nangis be name pikri aya denok bunda denok sing aran wong ketinggal wong tua wadon ku beli senok dewek mundak bakate bibinya manok wis karuan langka wong tua wadon laka wong tua lanang pribasane uripe bibi sebatang kara no ya tapi bokat wis takdire nasibe bibi no apa senok mama si duwe wong tua masih sinandingan kelawan bibinya sesepuh pulau lampas bapak panitia sing mirengak Nemah memang benar bi Rama Surya bangun kasih sayangnya beli kurang-kurangan ning Kubang Sari apa sing dijaluk ning Kubang Sari selalu dituruti tapi angger bi langkane sosok wong tua wadon sampai detikin Kubang Sari masih ngerasa kakang terpukul bi bahwa rasa durung bisa terima ning kenyataan bi Kubang Sari kalau cilik sapa gedang sumedot perasaan ngati rasane ngati kudu pirang balik bibinya ngomong kelawan seno Kubang Sari
aja naman-naman dipikiri no. Lamun senok terus-terusan mikiri Kanjeng Ibu, mantak Gubang Sari konek kenang penyakit no. Wis karuan senok sedina loro kian jarang emak. Apa maning waktune tengah yang wengi nok. Tangga batur pada turu lali kabeh. Hari senok pengen aku melek baik. Mama Pikri, Papa Evino. Gubang Sari ki pirindo kasih sayang sing ibu. Gubang Sari pengen digudang bawa rasa bi. Aja sok ngomong kayak kono nok kone bibine melu ngenes nok. Kenapa ibu Sarawinda tega ninggalakan Gubang Sari sih bi? Ya ampun Gubang Sari ya. Maning-maning takut kayak konon, maning-maning takut kayak konon. Eling-eling mangkang eling-eling mumpung ning dunya. Mumpung ning dunya. Najana kasih sayang bibinya. Cukup ning Gubang Sari. Tapi yen bedudu wong bawadon bawa rasa kurang bi. Gubang Sari senok wis cukup dewasa, rambut ya wis ngliwati boko, mendingan gak senokku mikirakan masa depan nok. Batur-batur senok wis pada rumah tangga kabeh. Ruby. Menyan kuning Jawa gendong kaya birang maning pikiran. Kaya birang maning pikiran. Senoke pawaris. Benjang lamun wong tuane senok wis tua. Arep sapa sing wakili yen dudu senok. Senok iki dudu anake wong sembarangan. Anake pemimpin, wong kang sing patut dihargai ning rakyat. Aja mikiri mono-mono ah. Mendingan kasenok bisa titik digawe seneng, digawe berak. Bapak panitia sing mirengak. Anu nama iya ya bi. Beli bisa ngelawan ning kenyataan. Pengatan wis karise Gubang Sari kaya kenen ketinggal ning ibu. Ya iya kok. Lung tulung ning bibi nyanyan. Pokat mangko Gubang Sari nemu ning jodoh kelawan sapa bae. Wis tunduk tekaning waktu, wis ninggang tekaning mangsa. Tekaning mangsa. Mengkono bibi nyanyan selalu niburi ya bi ning Gubang Sari. Wis pokoke sing penting bibi nyem urip waras, kuat rosa, berkah kelawan selamat. Benjang lamun senok engko wis duwe sinandingan lan duwe keturunan, bibi nyem sing bakal dadi pamong-monge keturunane senok. Bibi nyanyan sing sehat-sehat. Terus senok ki aja kaya manuk ning sajerone kurungan sangkane ka. Kira-kira pikirannya jembar coba sing sari lunga-lunga. Apa maning senok anake wong suki, anake wong duwe. Bawa rasa kubliki yang bipen memangkatan mendisipi Gubang Sari.
Yung bakason pen memiangan mendi pasti be ora oli bening Rama Surya bangun. Ya mangkat ya aja wara-wara sangkane ka. Ayo karo bibi nok. Artinya colong-colongan. Ya iya bakate aja wara-wara mah ya sing arane wong tua mawatir bae apa maning sono wis dewasa ora. Toli gabi kana ya biya. Bawa rasa kopi manja bisa ningku bangsari be. Pokoke senok njalu Pak Klambi sedina ping 7 pasti kana ingan ditokokaken. Gawe wedang ya gawe ne bibi nyanyem beli pengen. Iya mong cek kita mah digawe kaken nyanyem ko. Disuguhi mangan yen be duduku bangsari sing gawa kaken ora dipangan. Mangsa gelem aku kudu aku senok bae. Gua aja ngenes ngomong kira-kira sing berak kah. Ya ampun. Delangan sana ke sakin maka delangan ke layu beli kaya lagi sing dikit kah. Kita kubi barang nih kena ngantuk. Ngantuk. Soal aku pinggir kinki kok si adem. Artinya beda kalawaning kanak-kanak konon. Sana pari apa-apa ku Nok. So kadang-kadang bibiku kangen ning suarane sanokku. Kangen. Iya. Berarti besok bareng kan kopi. Ya pokoknya mah bareng bae senok karo bibi mah. Jare Narjika mah bibi mah selalu iya, nibur-niburi lah. Intil. Nah, apa susunku Ya wis. Sekian. Mumpung anginnya sumliwir bi. Ya. Gawe adem ning perasaan. Ya Nok. Digawe sesenengan tapi. Ya. Senok kan akeh batur sedulur ora kan kah? Iya. Siapa kan ka mau kasih pernah ngupahi duit ning senok 700.000 Pak. Kapan? Aja pitona bae. Komandan muda paling. Aduh ya kan mau saban bulan. Khusus kanggo Mas Arya Noksum sing duwe gesek jadi. Ya benar. Terus nok apa kini bi? Nok ini sing duwe Prancis. Terus maning kanggo anak-anak pasal apa sih kini bi? Pasar paling gak. Iki ki. Aduh sira ketakon yang kita maning. Buku nyong kita orang arti ora apa. Kita kuputek kartu tulisan disambung-sambung ki. Ya Nok. Ya wis kiyen pokoke mah kanggo Ayah Rehan, kanggo sing duwe kapal apa kana? Ijo. Kita nih ngomong kapal api. Ayo. Terus saja kelalen Nok. Kanggo Mas Erman, Yayu Caci, Ayah Agus, Ibu Agus. Ya. Kelawan Nokdara. Dara dihormati Kang Herman Yayu Caci, Mama Guru wong tua dewek. Ya. Ayo Bi. Kelawan Ayah Denok, Bunda Denok. Ayah Denok, Bunda Denok. Kang lebih gaul, Bunda lebih gaul. Bunda lebih gaul, Ayah lebih gaul. Kang Dokter Luti Nok. Kang Dokter Luti, salam kenal. Kanggo Mimi Hajat Sarini sing duwe nok cica. Kanggo Ibunda Hajaneni Uci Dwi Haruka sing duwe Sakura. Sedulur dewek Nok wong dumampir. Wong loro wis padha demene. Kae Nok. Mung angin
Sari Dalem. jagat kita ngae wengi nok hiburan ya wis waktu nek senok istirahat bobo yuk. Bobo. Iya nok Duh masih pengen midang ku Bi. toli arep ngandhakaken apa senok anggur-anggurane tangae wengi pengene melek bae. Ai biang. Ana apa Bi? Hah, Ana apa Bi? ya ampun senok apa laka kerasane tah. Apa sih? Eko Wasurya Pangon kok. Di sih Bi. Wong ku rata-ratane bayar harus tua blesak kok. Bengene mah ganteng kununinganan. Barang tua raine sekengan lulu. Rama kusi ngendi? Aduh, nyesek temen gini. Rasane hati saya. Ya coba ati wa bakate lagi blenak awak mah. Lagi blenak awak gini nya. Mikirnya apa sih sampean duit akeh? Kayane watuk gak beli mertu. Iya ta Rama. Dahake ki. Sakit tingan Bi. Ari barangnya mas sampean kok lawas dadi dudak. Lamun je sampean duwe keluarga, beli mungkin sampeanku. Lamtune lara gering ya ana sing mejeti, ana sing obati. Kayane tek deleng ki. Anu kah jagat ki kaya walik. Aduh. Wah, gelis mati kah kaya mah. Aduh. Bi. Idi Bi. Ari ngomong. Ya wong hari penyakitnya kayak konon mandeleng jagat ya kayak ngulak-walik. Tuntun gak Ju, tuntunan Ju. Mene Rama. Mulane gajah memiyangan baik. Nok, ente dituntun bibi ente. Ente aja senok ayu arep mendit sampeane. Aja nyem anak baik. Aja sira. Anak wis gedhe wayang jare tangga batur biang jawong tua kajeng aleman bae cek karo anak. Nyong anak kita anak apa? Nyong sampeane duda nyong kita nerangga. Sirai dari ngomong ku mengkonon bae nyem. Sira mah beli ngaca Ju. Anak Rama. Aduh iki aduh dingin. Aduh. Apaan nek kuno? Bakal wis ndeleng anak. Semiren ing Gunung Jati kumpulane para wali kang sejati kinesebut negeri pusar bumi keceluk ingginami Cirebon puniki wit suci kang dinapur bismillah purwaning dingin ingsun titip tajuk lan fakir miskin
iku dewe saking Kanjeng Sejati. Cuk, udangane si bapak, ya udangane Rama. Kayaku cat katon catora, ya kelingan mendia, kelingan ibune sira. Tak bayangaken mulane penyakit dibliado ning si bapak ning Rama. Suling dami pandana surya mampanane wisukanena. Nyem, Kula Wak, jewutaken obat kanyem. kula mah curiga ning sampean ki Wak. Curiga priwe sisirane. Obat kate ado karo anak sampean gubek blas rosa. Omong ya anteng. Obat kate ketemu karo anak. Haba. Kun kuindane penyakit brigawean ta sampeanku. Nyem, kita ki wis tua. Mas arep goro ya arep mbobati sing dadi anak karo sira. Melange ku anak karo wong tua. Rokok cendek pembuangan. Jare bebasa mah anak-anak bonteng. Ci, Lagi cilik mah dilus-elus di kudang-kudang. Melange kone wayah gede. Nyem, ngomong apa siraku? Aku lama ngomong dhewe kan. Anu ya Nyem, toling godoga kami jara. Awake kaya kenen ki pengen adus karo banyu kami jara, dijarangi pengen kerasa ngete iblenak temen awak ki Nyem. Ora mandi Wak, kami jara mah. Kanggo apa? Banyu air keras. Nanti sesepuh pulau Lampes kami rengaken. Tole gula tanakan kan Juk. Apa Rama? Logam ka duit pengen dikerok bapane. Anu kaya-kaya memancing angin sing mau bengkek wetenge bapak ki. Bisa beli sih ya. Bakate sing gelis metu angine mah aja nganggo duit logam. Kanggo apa ya? Tutup limun. Sira mamengkonon bae nya. Lagi blenak awak ininya. Bakate sukiki kadelang ning kita sampean melayu-melayu. Ciriwan cibak jadiri. Nah, Nonde. Bigagian niku pi ngati si piramane. Are tekan benok tang rong anu gorokane aku. Jagi godoken pancine. Kaya nok bibine yang priwen wae bibi kuning kene ku bebujang dudu keluargane kuwen ora. Iya. Tapi sonoke tulung ya. Sonoke wis gede kudu bisa jaga diri ya nok ya. Jam kage Ya. jam aduh kage. Ah, melekate wis mulek-mulek bae aku. Jam kage jam. Apa sih Rama sing dirasakan?